ya. Aja, ya, Mbak Elisa. Injih, menika Dere Mangayu Bagya dene dusun menika. Desa menika ambal warsa kaping 7 Wah. Mugi-mugi sedaya warga saged kebinaringan rejeki ingkang kathah. Saged Modiar kowe. Ya ming kuwi tok dhek. panjang yuswa. Lho, sing panjang apane? Umure. Oh. Yuswa iki umur. Piye to? Pinter terus. Iya, saged Ayom. ayem tentrem gemah ripah lo jinawi. Amin. Menapa ingkang dipun tandur saged tugul ingkang subur-subur. Menapa ingkang dipun sade saged payu sedaya. Ingkang apa meneh ya Pak? Ha nek tok dongake ngono ki tenan kabeh entek-entekan. Oh iya ya Pak.